Sritinon langening pamyat busana sutra kang maneka warna ranggeng kencana rata Kandira layu kumite sin arang pandra sing maruta ong serana kumaraning wiyat mantian kumlebeting dwaja Swaprasta kayu kangga prapal puspita anjreng bumi aron mawara kati uping angin kokela ambara sumabar nalika semanten wis kepareng bidhal sanggaring para prajurit Udakara 16 bergoto kawimbo satira bayangkaraning praja negari Ngastina kang cacah 12 awasta sada Nringbaya Rampak runtut dene Lumaksana katingal sembada dadya dadaning kewuh ambata rupa surak gumura kawimbo swaraning tambur slompret miyang sanggala pangrembeting dewi panggo pangring turangga kabarung kumrincinging wahana rata nenggih gadhe ing wesi balitung Pulo Sarani kelawan wesi mangkangkang kalamun kapiarsa yayah gerah kapating mangsa labu datan kantun ugi lumampahira sanggya para prajurit saking kayiwanganing dandang mangore ya sinebat setran gondo lumayit ya ing kayiwangan Suradaya nalika semanten wis lumaksana sanggya para jim setan periprayangan ilu-ilu Banaspati englek-englek balongan tandak ing pangangkaharsa tumuju wonten praja negari ing Dwaraka. Sinegeg ingkang lagya lumaksana gentya nyambet cariyos. Dwimakanda anangge punika ta ingkang lagya semewa wonten ing kasatriyan ing bumi Retalun. Nenggih Sang Raden Sadewa anambi piswanira ingkang putra kekalih. Nata ing mringgandani Prabu Anom Gatotkaca swamana Sang Raden Antasena Candranya nggenya Sang Raden Sedewa lenggah wonten ing malenggahan pindha Jawata mandhap saking kayiwangan
permara ing mangus omyong ambrangan kati karaning kasose larap-larap panjine tungkap surupe ngarka cahya pudarawani jenar pindha kencana binabar ngenguwung sorot lembayung kekuwung pinangun prabawarni jingga lah punika tuhu prabaning sandyakala ingkang gumiring sang Hyang Pratanggapati kengarsa manjing ancala gumandhatuning dalu kang ana lahi kayap sudama abyor ing akasa samono soroting gelagah kabesmi dadya damar sung pepajar ing Purwaratri pramila katon manjila pernaing Purayagung winangun kasatriyan awasta kasatriyan ing bumi Ratalun dupi manjing paningreting mriku katingal sasara jembar pernaing pendhapi agung ginarebeg bangsal pratungga bangsal tuwin bangsal kencana anenggih punika ingkang sinebat kasatriyaning bumi Ratalun kembang-kembang jinembangan sinasapan lari ing pager sela kumalasa penolas langgeng selane linabur sindura biru maya warni wilis tuwin jingga kalamun sinawang saking katebian pindha kluwung anginum toya saben sajangkah tinaneman wit kenanga nagasari tuwin wreksa mandira parandene ingkang sampun lenggah wonten samadaning palenggan nenggih satra ing bumi Ratalun amaragil Pandhawa nenggih Sang Raden Sadewa ya Sang Raden Tangsen parandene Sang Raden Sadewa nampi Biswanira ingkang putra kekalih nenggih satriya ing nata ing pringgondani Ari Sang Gatotkaca ya Rimbiatmaja ya Sang Kaca Negara ya Sang Bima Siwi datang kanten wiswanipun satriya ndunggal kewarisan wenang sinebat satriya kocluk dlogak dlogok nenggih satra ing Randu Gumbala Sang Raden Antasena ya Bambang Antasendra kepareng caket dene rumangarsa wonten ngarsane Kang Paman nenggih Sang Raden Arya Gatotkaca Romaos jigo lan perkewo awit nemdeng sepisan sowan wonten madaring kasatriyaning bumi Ratalun eling-eling Sang Raden Sedewa satur ingkang wasis waskita ing Ngesti pramila tanggaping sasmita Sang Raden Gatotkaca arsa nggadahi atur wonten ngarsanipun Kang Paman ananging nggadahi raos jigo yang perkewo tanggaping gating Kang Paman Sang Raden Sedewa arsa ndang dhumateng Sang Raden Gatotkaca ingkang dereng kababaring lisan
minat langening kalang janaklan mandan monsara tinon lir kekonang surem sorotetan adang mirim-mirim kembang popong sari mulat kembang toratebang ora long malangkung long malangkung rumambat kang sarwi papulatan neng wit kambil gading ler kembang karang sungsang ler kembang karang sungsang ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat gawe kaget mongko ora kaya padatan nggonku lagi wae nampa sowane para kawula praja negara Ngamarta ingkang padha duweni wigati sartane mbutuhake kelawan Raden Sedewa ya ragil Pandhawa dumadakan ingkang prapta mlebu ana ing sakjerone kasatriyan ora pangling iki anakku Pringgondani karo anakku sing rada kucluk Randu Gumbala kae, cah ngrandu kae. Anakku Bambang Antasena prapta ning kesatriyan Mbumira Tawu. Gatotkaca. Nggih. Nggonmu ngadhep nyaket sowanmu ana ngersanipun paman tanpa tinimbalan padha kanthi raharja sak praptamu. Gatotkaca. Namin pasang Kalimantabi dina pina ing Iloduni dumawahing tawang towang Kanjeng Paman Sadewa miji biswanipun inggeng putring Pringgondanipun Gatotkaca kepareng wilujeng biswanipun ingkang putra Paman boten manggelangan setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Paman. Ya Gatotkaca tak tampa ora lewat pangestune pamanmu ing ana ing Mbumira Tawu wae tampanono ya Gatotkaca. Kawula niki sampun kawula pundi ndadosna jimat paribik dayana ning kasantosan pareng pangestu jengantika Paman Sedewa ing Mbumira Tawu.
Kula cancang puceng beni dumawing wijang rumeketing merdaya saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan. Antasena barang melu padha slamet tekamu mbung Bambung. Wah. Nek Kakang Gatotkaca ki kok dibagekke apik. Ning basan bagekke Antasena kok ming bangbung celak-celuk ndas-ndes sasu taltel ya ngalah Lek mbok ya ora kaya ngono to Lek aja banget karo aku. Antasena piye Lek? Aku awite njeluk kowe kaya ngono kuwi mergo aku wis cedhak karo kowe. Oh lah iya wis akrab karo aku. Ning rak sak ora-orane iki ning nggon repat to Lek. Karepku aku ki arep ya aku ki ngrumangsani aku ki satru sing dlogak-dlogo, aku satru sing ora iso basa, ora iso nduduk sartane ora iso tata krama. Ki sak ora-orane aku ki nek kumpul piyayi akeh ngene iki aku ki pengin supayane ketok le miyayi ngono lho, Lek. Miyayi nek kowe iki ora kok miyayi. Lah terus miyano ndagel. Arep ndagel. Arep ndagel. Miyano main-main ngono. Serampang sendal lho kowe Lek. Ya ora teges ngono to Antasena, aku ki ya ming guyon mergo sangka akrabku karo kowe. Oh lah iya. Lah iya. Selamat tekaku Lek. Ora ana alangan swiji apa, ya mung kancaku madang aku ora dhewe. Iya. Ya mergo kewajiban. Nek kewajiban lagi wae mbok tandangi ya aja tok sambi ngopo-ngopo. Oh lah iya. Iya Antasena. Aku ngaturke basaku katura ya Mak Cilik. Mak Cilik Sedewa. Iya tak tampa cah Bambung, Kang Prayoga Mak Cilik. Gatotkaca. Wonten dawuh Paman. Gawe kaget teka janur gunung Kadingaren sowanmu tanpa tinimbalan ana ing kasatriyan Bumi Retalun. Ana wigati apa Gatotkaca? I. Menapa kula sampun dipun keparengaken wonten ngarsanipun Paman Sedewa. Wis ndak keparengake marata diage matura. Matur sembah nuwun. Inggih sepisan kula ngaturaken sembah bektinipun ingkang putra ing Pringgondani Paman. Iya tak tampa pangestuku Ramanana. Sampun sanget anggen kula pundi. Ndungah pangka kalih. Sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula wonten kesatian Bumi Retalun menika. Sareng kaliyan Dimas Antasena kula kadhawuhan dening Paman ing Madukara inggih Paman Arjuna kula dipun dawuhi supados sak mangke wonten ngarsanipun Paman ing Bumi Retalun wonten ngarsanipun Paman Sedewa. Pramila Paman sampun ngantos ing sak mangke duna dungkap aturipun Kang Putra bilih wigatos kula sowan menika namung badhe kinara. Heeh Lek. Sowanku ana ngersane Pak Lek Sedewa karo Kakang Gatotkaca iki. Dimas Antasena. Piye Kang? Kok yo Gatotkaca? Ana wong kelindes barang ya. Sowan kono ngersane Mak Cilik Sedewa iki karo Kakang Gatotkaca iki yektine mung mundi dawuh saka Paman Janaka. Wontene Paman Janaka dawuh apa? Gandeng sing sowan ning ngarep, sing lingguh ning ngarep kuwi Kakang Gatotkaca, tur sing luwih temata ature kuwi Kakang Gatotkaca. Mula Kang, piye Dimas? Matura mengko nek ana klerune tak benerne, nek ana sing kurang bener tak benerne. Oh iya. Aku mung manut karo Dimas Antasena. Heeh, wis matur. Paman, piye Gatotkaca? Sawanipun ingkang putra menika saestu mundi dawuh saking Paman Arjuna bilih dinten sak mangke kesatriyan Madukara sampun wonten tigang candra menika kayata dene ketaman pepeteng. Kasatring Madukara kayata dene kasatriyan utawi salah sawijining negari inggih ketaman Pagebluk. Awit dipun sababaken iki panjenenganipun Bibiwara Sembadra kaliyan Bibiwara Srikandi ingkang sampun wonten tigang candra menika nandhang ruga. Kamangka sampun boten kirang-kirang anggenipun Paman ing Madukara iki Paman Arjuna pados arat-sarana ngusadani Bibiwara Sembadra kaliyan Bibiwara Srikandi. Brahwana sewu winase sewu sugata miyang para nimpuna ugi sampun dipun dugihaken dipun rawuhaken nanging datan wonten setunggal kemawon ingkang saged merantasi karya malah wontenipun namung gagar wigar datan antuk karya. Pramila Paman gandeng mungkipun Paman Arjuna ing Madukara
ingkang saged ngusadani mriku namung Paman Sadewa pramila sawanipun Kang Putra wale-wale menapa namung badhe ngebun-bun enjang anjejawah sonten sowan kula badhe ngemis wonten ngarsa jengantika Paman Sadewa ing Bumi Retalun kersa sak mangke kula boyong wonten kesatran Madukara. Heeh, Lek. Kuwi ature Kakang Gatotkaca wis diaturken ngersane Mak Cilik Sedewa. Saiki paringa dawuh, kira-kira sampean sagu apa ora? Nek sagu aku ngaturke matur nuwun wondene wis kersa. Sartane wis kestu nyelametke kelawan uripe Bibi Wara Sembadra karo Tante Wara Srikandi. Aku ngaturke panuwun. Wondene Mak Cilik Sedewa ora kersa, wondene Mak Cilik Sedewa kok ora gelem tak boyong ana kesatran Madukara. Mbok gelem to, Lek? Tulung ya, Lek ya. Tulung banget aku, Lek. Wis ngono wae, Lek. Cukup semono wae aturku muga-muga iso mbok tanggapi kanthi prayoga Paman Sedewa. Tansah marang pamoring sukma. Sinuksma ya winaya ing ngaseping ngasepi. Sinimpen talanging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyap layape ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati. Wah lebay banget. Oh. Antasena piye, Lek? Kowe kok maido karo wong tuwa? Lah lebay tenan e. Lah musuluk kok nganti sing kok Malaysia apa sing kok pop kuwi? Jagat pangestu karo Wayahndara jagat. Gatotkaca wonten dawuh Paman. Antasena piye Mak Cilik? Yen to kowe mboyongi praptane pamanmu wektu dina iki supayane aku prapta ning kesatran Madukara sing gedhe pangapuramu. Waduh. Sebabe apa? Lho, kok ora teges aku ora iso ki ora? Piye sih? Aku sago sowan ning kesatran Madukara dina iki uga. Ya. Terus kok njaluk ngapura? Aku njaluk pangapura ya Antasena. Aku sago nanging budalku yen to Pratanggapati wis lumingsir mangulon teges wis surup surya teges wis sore wansine. Waduh. Monggo piye iki? Piye iki, Kang? Dimas Antasena prayogane kepiye? Lah mbuh iki. Selak Tante Sembadra karo Tante Srikandi mati ya? Hus. Lah piye ora? Coba. Wong lorone nemen kaya ngono. Dikon dahar ora kersa dahar. Dikon ngunjuk ora kersa diunjuk. Coba. Nek kaya ngono kae malah mung dadi momongan to. Sing repot ora kok kiwa tengen ning sing repot ki anak-anak. Coba petungen to, Kang. Kuwi nek Paman Sedewa kaya ngono kuwi kira-kira apike dirudha peksa apa ora? Antasena, piye, Lek? Ya aja galak-galak kaya ngono. Aku ra wis omong aku sago nanging lehku sowan mengko sore yen to wis surup surya lehku sowan ning kesatran Madukara selak modar. Coba petungen. Tak takon sebabe apa kok sampean saguh rawuh ning kesatran Madukara ning ngenteni sore. Sawangen dayohku galuh. Sawangen ana ing sak njabaning kesatriyan. Dayohe wakmu ing Bumi Retalun iki akeh sing padha mercaya kelawan pamanmu, padha njaluk tulung, padha njaluk tamba. Endi sing ana sing rejekine seret, endi sing ana urung ketemu jodhone, kae padha njaluk tulung karo aku Antasena. Lah aku tak takon, piye? Nek kira-kira sampean ngusadani karo Bibi Wara Sembadra, Bibi Wara Srikandi, karo sampean ngusadani kawula-kawula Ngamarta sing padha antri kae kira-kira sampean pilih endi? Lho, mestine sing tak dhisikke perkara kula warga jernyatane Kakang Mbok Sembadra kalan Kakang Mbok Srikandi kuwi keluargane Sadewa. Lah kena ngopo kowe malah ngeboti, kowe malah luwih milih dhisikke kawula Ngamarta sing njaluk tulung karo sampeyan. Ora lak lho. Coba saiki petungen. Nek sekirane sampeyan ora ngeboti karo perkawis kulawarga, sampeyan ora ngeboti karo perlune keluarga, ora ngeboti karo permasalahane Paman Janaka, ya wis ora apa-apa, ning mau dawuh Paman Janaka Antasena
yen to Yayi Sedewa ora kersa tok boyong ning kesatria Madukara, ora sah diaku kadang, ora sah diaku wong tuwa, ora sah diaku perangane Pandhawa Antasena. Kakyat risang kapirangu rinangkul kinempet kampet dosang retnaning pawana ya kita kang walang ati ya kita kang putu kering ya kita kang ana sing jas jagat pangestu ngara Antasena piye kok ada-ada pindho iki aku saguh prapta ana ing kesatrian Madukara wektu dina iki uga ya wektu iki uga nah ngono mah penak ya Kang yo budal yo lho engko sik Gatotkaca aja ta kanthi budal bareng awake dhewe lho sebabe merga ngene Antasena aku saguh ning aku njaluk supayane ana sing makili waduh makili dadi Mudin ngono apa piye iya makili sampean nambani wong semono mbane kae iya Antasena. Oh ya ora apa-apa, ben Kakang Gatotkaca wae Dimas Antasena. Piye Kang? Mbaya aja waton nuding karo pun Kakang. Alah sampean ki ya digdaya lho. Sampean ki ya sekti, sampean ki ya iso nek ming nambani wong cumleng ngono kuwi iso sampean kuwi. Engko terus nek ana wong cumleng, kek ana gambar sing tak kirimi kae wae lho. Kon nyawang gambar kae terus engko mah kepenak awake. Aja kaya ngono kuwi. Aku rawani sartane yo pancen bener sing tomongke aku kuwi. Ora ketang sithik duweni kadigdayan, duweni kasekten. Ning aku ora kuat yen to nambani wong semana mbane. Alah nek ora kuat kok sambat sapa ngono lho. Ndagel ndokmu kuwi. Wis bakune sampean sago makili, mbangane engko Bibiwara Sembadra karo Bibiwara Srikandi. Ora entuk tamba merga mak cilik Sedewa le rawuh ning Madukara engko sore, coba petungan Kang. Ya wis Dimas Antasena aku saguh. Wi Lek. Kakang Gatotkaca wis saguh dadi wakile sampean. Nek Kakang Gatotkaca wis saguh, teges sampean wektu dina iki uga, ayo tak kali kesatrian Madukara. Yen pancen mangkono Gatotkaca, wonten dawuh paman. Apa pancen kowe saguh sing dadi sulih sarirane pamanmu Sadewa? Saguh. Kula sagah. Saged-saged kula badhe ngladosi dumateng sakjaring para tamu miyah para dayoh. Lah ngono mah penak. Ayo Lek budal saiki. Ayo Antasena tak dherekake Antasena. Tenanan lho Kang. Iya Dimas. Wakile Paman Sedewa. Rekasane kok kaya ngene. Aku nyawang tamu semono mbane kok wis semel ngeren. Wis rumangsa ora kuat. Ya wis, ora apa-apa tak lakonane. Kowe ana sing njaluk tamba, wis tak damune reka-reka tak suwuk. Terus ben bali, malah mbok menawa iso kepenak awake. Reka Tian Gatotkaca tinon mapakaken arga kira Takapira Kresna Parta Dereng purnya nggenya Sang Raden Gatotkaca rasanan bab nggenya nyumurupi tamu ingkang dangu sangsara ing dangu sangsaya kathah dumadakan praptaning Pandhita ing Kendali Sada nenggih Sang Resi Mayangkara ya Sang Begawan Anoman sowan wonten sak madaning kasatriyan karya kagat Sang Rimbyatmaja kala wau.
Lho malah digesah. Sikron tetel gaya angkasa sira risang Ramandaya pati tanding yuda kelawan yaksarane wel kata sini ora pangling Siwanoman sing rawuh mrene. Nggih Angger. Anak Angger Gatotkaca. Ha iya, anak Angger. Iya. Mboten sandakel to niku mboten enten wong melek niki. Sing klambine ireng-ireng niku pun do turu kabeh. Masih hidup. Ngger disenggol terus alasan isih urip. Pak opo? Siwa Senggana. Inggih Angger Gatotkaca. Kula penging supados nyembah kalaning putra kok malah kepeksane nyembah. Nuwun sewu. Sampun ngantos salah kaprah lho nggih. Kula menika sanes kok nyembah panjenengan nanging kula menika nyembah palengganipun Raden Sediwa. Lho. Yen ngono sampeyan kuwi nyembah palungguhane Paman Sediwa. Iya, awit nuwun sewu. Perbawanipun Raden Sediwa menika ageng saestu awit sangka anggen panjenenganipun laku tapa ngrame tetulung marang sapada-pada pramila palengganipun ingkang dipun ginakaken dening Raden Sediwa kinarya mitulungi sangyaning para kawula menika ageng sanget perbawanipun jagat. Pripun nggih kok ming jagat. Jagat Dewa Bathara Siwa Senggana wonten dawuh. Mesti sampeyan kaget mergo aku nglungguhi palungguhane Paman Sediwa. Oh la inggih. Wong menika palungguhanipun menika mboten baen kursi menika sanes kursi limrah. Nanging menika kursi ingkang malati lho nggih. Kok jengandika menika wantun amit sewu kok wantun nglenggahi palengganipun Raden Sediwa. Siwa Senggana wonten timbalan mangertiya. Kalamunta praptaku ning kesatrian Bumi Retalun iki arep mboyongi karo Paman Sediwa. Malah wektu dina iki Paman Sediwa wis prapta luwih dhisik tumuju ning kesatrian Madukara. Lho, liripun kados pundi? Wigatosipun mergo Paman Janaka garwa Madukara loro padha nandang ruga mula kang saka kuwi Paman Sediwa kasuwun ngusadani Bibiwara Sembadra sarta ngusadani Bibiwara Srikandhi Siwanoman. Kagyat risang kapirang urinangkul kinempet-kempet dosang retaning bawana. Wela. Lah nek ngaten kula ajeng manggi Raden Sediwa niku. Terus kula kedah kepanggih kalian sinten? Wah Anoman, pripun nggih? Gandeng aku wis dadi wakile Paman Sediwa, mula gelem ora gelem. Sapa wae sing butuhake karo Paman Sediwa, petuk karo Gatotkaca. Oh ngaten. Iya. Oh lah nek ngaten kula niku kepengin pikantuk ngilmu enggal. Kowe kepengin ngilmu anyar? Nggih. Pengen pikantuk ngilmu enggal kula menika pengin mangertosi werdinipun. Inggih menika lepas sangkan paraning dumadi. Kula menika pengin mangertosi perkawis menika. Bab ngilmu utawi kawruh lepas sangkan paraning dumadi menika napa? Siwanoman pripun nggih?
Kaget bareng aku krungu sampeyan ngendika pengin mangerteni ilmu lepasangan maraning dumadi. Mangertiyo. Kalamuta sampeyan kepengin nampa wedharaning ilmu lepasangan maraning dumadi kudu bisa sartane wis bisa nguwasani marang ilmu sangkan maraning dumadi. Lho. Kula menika mangertos, kula menika sampun mangertosi, kula menika sampun tanggap mewah kula sampun nguwasani ngilmu sangkan paraning dumadi. Mosok iye, Ger? Kula ora percaya wae. Lho, mboten pitados. Mboten. Kula ora percaya. Aku ora percaya nek Siwanoman wis mangerteni sartane wis nguwasani babagan ngilmu sangkan paraning dumadi. Yen to pancen Siwanoman wis nguwasani babagan ilmu sangkan paraning dumadi, jajal coba wedharna Gatotkaca tak krungu. Oh ngaten. Ya. Oh nggih. Menawi jenengipun Raden Gatotkaca kepengin martosi ilmu sangkan paraning dumadi, sejatosipun ilmu sangkan paraning dumadi menika nyariosaken babagan gesanging menungsa ingkang gesang wonten ing 3 alam. Urip ning 3 alam iki ingkang sepisan menika menungsa gesang wonten ing alam Guwa Garba utawi ingkang winastan alam Purwa. Alam Purwa kuwi nalikane menungsa mapan ing ngendi? Nalikanipun menungsa tasih wujud jabang bayi, menungsa tasih mapan wonten saklebeting guwa garbaning ingkang ibu menika alam Purwa. Ya, teges alam wiwitan, teges menungsa menika nembe miwiti anggenipun gesang wonten ing alam Madyapada sinaosa tasih manjing wonten ing alam Purwa, tasih mapan wonten saklebeting guwa garbaning ingkang ibu. Ya, sabanjure alam Purwa. Salajengipun menungsa menika sasampunipun gesang wonten ing alam Purwa, gesang wonten ing alam Madya. Alam Madya kuwi apa? Alam Madya menika nggih kados kula, kados panjenengan ngeten iki. Alam Madya niku menungsa lair saking guwa garbaning ingkang ibu. Wiwit cilik ngantos gedhe, wiwit enom ngantos sepuh, ngoten niku alam madya. Wonten ing alam madya menika menungsa kedah saged mangertosi jati dirine menungsa menika kala wau. Lah jati dirine menungsa menika dumunung wonten pundi? Jati dirine menungsa menika saged dipun sawang, saged dipun waos mawi aksara Jawa ingkang aran pun Hanacaraka Datasawala Maga Badhanga Padha Jayanya niku menungsa saged mangertosi jati dirine titas tunggal-tunggalipun pura lumantar aksara Jawa menika menawi dipun sinau tartentu saged mangertosi jati dirinipun. Oh aku ki terangane kaya ngene, oh aku ki sapa menika saged prisa saged mangertos. Menika alam madya. Alam madya. Nggih, sing pungkasan alam apa? Ingkang pungkasan menika lajeng alam wasana. Alam wasana menika saksampunipun alam madya, menungsa saksampunipun gesang wonten ing alam madang tumuli menungsa sinendal mayang nyawanipun namung kantun raganipun teges menungsa pun wafat. Menungsa pun meninggal, menungsa pun seda tumuli dipun lebetaken wonten telenging jugangan utawi ingkang saged dipun wastani liang lahat. Menika menungsa manjing wonten ing alam kubur utawi ingkang saged dipun wastani alam barzah. Alam wasana utawa alam kubur. Nggih. Lah wonten madaning alam kubur menika menungsa dipun takoni nut kapitayanipun piyambak-piyambak. Menungsa ditakoni dosa lupute nalikane wonten ing alam Madyapada mewah ditakoni amal kabecikan duwe amal kesayananipun nalikanipun gesang menika napa? Nek bobot luwih abot amale sing becik bakale mlebet swarga. Nanging menawi langkung ngawrat amal ingkang awon utawi ingkang ala utawi ingkang boten prayogi nek salamaning gesang menika tumindake namung ngeslot main menika mlebet wonten ing neraka jahanam. Mengkono wae. Nggih, niku kawruh ngilmu sangkan paraning dumadi. Lah sak menika gandeng kula sampun medharaken ngilmu sangkan paraning dumadi. Wonten kersanipun Angger Gatotkaca kula tak nyuwun wedharane ngilmu lepas sangkan paraning dumadi nggih. Ere Katodan Gatotkaca kinon mapagaken arga kira tekapira Kresna parta manahar manahar saktinira Om
Siwa Anoman wonten dawuh. Hehe napa? Pripun nggih kok malah klecam-klecem? Janjane aku ki ya ora dong, aku ya ming blong. Nek to jaluki wedharan ilmu lepas sangkan maraning dumadi. Aku ora percaya nek sampeyan wis nguasani ilmu sangkan maraning dumadi ki mergo ben sampeyan le mejang metu tumuli Gatotkaca ngerti ilmu sangkan maraning dumadi. Walah lebulno sampeyan iku mboten ngertos to nggih? Mboten. Yalah. Lagi sampun. Lajeng kula mriku kedah nyuwun wedharaning ilmu lepas sangkan maraning dumadi dhateng sinten? Siwa Anoman, wonten dawuh nggih. Ayo wektu iki ndak kandhi ana kesatria Madukara dhisik. Menawi sampun dumugi mriku, yen to wis rampung pakaryane Paman Sdewa, mengko Siwa Anoman sowan ana ngersane Wandrawati. Nggih, menawi sampun sowan ngersanipun Siwa Wandrawati, njaluk wedharaning ilmu lepas sangkan paraning dumadi ana ngersane Wa Kresna ing Dwaraka. Oh ngaten, ya. Merga titah sak jagat sing paling lantip sarta ingkang paling wasis kuwi mung Siwa Ndrawati ya sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Oh ngaten. Ya. Ora mengaten monggo kula dherekaken benjang punapa anggenipun bidhal. Ora ketang sambung basa lintang. Ayo tak kanthi budal dina iki Wanoman. Monggo kula dherekaken nggih. Piye le? Kacarian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta mandeg gone awake dhewe lumaku tumuju kesatrian Madukara eneng apa? Sawangen to kae? Endi? Kae ning antariksa kae deloken. Lho. Ana apa to, Lek? We. Piye Antasena? Kok ana wong ngobong ban? Ngobong ban piye to? Lah kae mendung ireng banget. Kae ora kok wong ngobong ban, nanging kae panjalmaning mungsuh. Lho sik, Le, sik. Sampeyan kok ngarani nek kae panjalmaning mungsuh. Coba to kae yen to sawang kae wujude sapa? Nek kowe sing nyawang wujude sapa? Kae wujude kok Prabu Kresna karo Kakang Patih Udawa. Aku yo kae nyawang kae wujude Wandrawati karo Patih Udawa. Kok gek meng melu-melu. Ora tenan. Yakin sumpah. Sumpah aku ngerti kae wujude Siwa Ndrawati karo wujude Siwa Patih Udawa. Ngerti to sejatine? Ngerti no. Cah pinter ya padake ora. Tak takon karo kowe saiki nek pancen kowe ngaku pinter. Iya. Berarti yen ngono lehmu macak kucluk iki ora kucluk tenanan. Ya karepku ki pengin kucluk ngono ning kok aku malah pinter ngono lho maksud kuwi. Aku ki mbok lek jenan lek. Oh yen ngono padha aku ora. Jare pinter kok. Ora kacamatamu wis minus pira, Lek? Ora kuwi, Lek. Wah, iki ora, engko gek ora minus. Terus apa? Engko gek katarak. Engko
gek sampean katarak. Nyimping kaya pari kebanjiran. Ya amit maklum to ya Antasena. Terus iki karepe piye? Iki kudu piye nek ngerti wujud kaya ngono kae. Sawangen aku dadi apa? Terus kowe nututana ya Antasena. Oh ya, manut aku Mak Cilik. Dadi niken barang e. Niken. Durga rak plek niken. Lah tobat. Dumeh untune kaya ngene kuwi lho. Lah iya, dadi rajek wesi kae yo an. Aku rak untune kaya rajek wesi to, lho. Semelang melayu terus dibethek untune ora. Ayo coba kowe arep dadi apa? Ya, aku nek ngono tak malih padha kaya sampean ngono kuwi. Ya aja padha to Antasena. Lah terus kaya ngapa? Durgane iki wayange mung siji. Ya nyilih. Wayang Arimbi apa ngono kok. Wong ya wayange akeh kok padhake Candi Dit e. Wayange ya pirang-pirang. Sewane kok ngendel-ndelke. Oh iya. Wis sak malih rupa. Au, sawangan kaya ngapa le? Aku wis dadi wujud kaya ngene iki. Sakek kok. Yen wis wujud kaya ngono ki lek omongan karo Bedari Durga ya kudu sing sak terpe. Lah piye? Pulunggana nek omongan karo Bedari Durga piye? Yen to tak timbali nggih, Atmaja Ulun Pulunggana mengko lehmu semaur kula wonten dawuh Ibu. Oh gagap. Iya. Lha lah masalahe aku ora iso basa ki lek. Ora iso basa ora apa-apa. Ora sah basa karo Bedari Durga ora basa ora apa-apa. Oh ya. Gagap to sing penting gagap. Iya. Pulunggana. Wonten kok ya kenemen le gagap. Sampeyan arep melu gagap to malan. Kula Ibu Bedari. Kae disawang ora pangling nata Ndarawanti kelawan Patih Udawa sing tumuju mlaku mrene. Oh, apa ngestoke dawuh? Ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh Ibu Betari. Titik pat-pat-patuki. Piye niku? Wis gak ngono. Sikra bala kang tumingal acampa sang yo ngedali tet wilateng kota dayang kong muncang nide benjang sang aji mijelati nyong atali wos Trasta sura wilangka kaya buta sing mragil
modar to nek anane kok kaya ngeten iki. Wis Kakang Udawa menenga wae. Nggih. Kok nek didangu meneng wae. Opo nggih. Batu-batu iki arepane ibu dangu malah padha omongan dhewe. Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna padha kanthi raja saprapta kita. Nyuwun wonten pangandika paduka Ibu Betari. Sawanipun ingkang putring Ndarawati pun Sri Bathara Kresna wilujeng. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya pun Ibu tampa mbaya liwat pangestu kula nampan ana sampun kula pundi Ibu Betari. Kena ngapa lah kok dadi kaya wong kademen. Iya wonten mriki menika adem sanget Ibu Betari. Wonten mriki menika adem sanget. Pramila ngewel kados ngaten angganipun ingkang putra Punata Ndarawati. Patih Udawa padha raharja. Kakat modar kawula nuwun inggih Papandya Betari. Wilujeng sawanipun Patih Udawa. Bekti kula katur Pandya Betari. Iya ulun tampa. Pulanggana wilujeng sowan kula, bekti kula katur. Entak tampa. Liwat pengestu tampan ana Kresna. Wah kok apik kono. Udawa padha slamet tekamu to. Papa pripun iki? Wis menenga wae ora usah omongan apa-apa. Udawa padha slamet tekamu Udawa. Wilujeng sowan kula Ndara Pulanggana. Bekti kula katur. Iya cak combo pengestuku campanan Udawa wonten dawuh. Kowe kok kaya wong keweden. Kula menika boten keweden. Nanging kula menika ajri kaliyan perbawanipun. Lah konangan mlayu Kakang Udawa. Kecandak to Antasena. Wis malih. Aku urung elek. Nek urung malih kowe gek malih. Oh iya. Ket mau isih wujud cilik. Nek ngene rak dadi gedhe. Kira-kira bakal duwe niat apa panjalmane Siwa Ndarawati? Koko Prabu Ndarawati kae. Ayo sawang wae. Kaya ngopo? Sajae kok arep ana perkara sing bebayani. Ayo disawang kaya ngopo Antasena? Ketiwasan tenan iki nek ora melayu. Lah nggih to sinuwun. Kula gumun ana bocah kok ngerti-ngertine nek kula niki panjalmaning sinten. Terus kula dijak omongan terus pintere niku ngejak omongan kalih ingkang abdi. Kula dijak omongan niku karepe ben metu gagap metu pelone. Malah konangan iki pripun iki la dalah konangan ngomong ngoten bocah nika wau. Wila dalah nyimpang marga kekemul mega Kakang Udawa. Monggo kula diraken.
Wahai. Wah. Mawur Turangga basa Bekasi wah wata-watita eneng munyuk putih eneng wae Siwanoman wonten dawuh nggih teka mandheg nyulu mampah tumuli panjenengan guneman piyambak lho panjenengan apa mboten mrisa mboten niki kula kepanggih kali Wadyabala lho pundi mboten enten wong lho lah niki lho napa jengandika anggir werku durung mboten mrisa hei nyok takoni Mas Jagongan ro kancane ngaku nek panjenengan kowe munyuk iso tata jalma munia omonga sapa kowe balik takon karo kowe sapa lho takon karo aku Wadyabalane Pandya Betari Durga aku Tumenggung Prawara Kendra ayo Siwanoman Tumenggung Prawara Kendra menika sinten lho Wadyabala niki lho nggih napa panjenengan mboten priksa mboten enten napa-napa sampeyan ki omong dhewe kaya wong edan lho ndak sawang kowe cat katon cat ora apa pancen nggonmu tumuju liwat ning kene iki laku dedemitan dasar kepara nyata aku laku dedemitan menungsa lumrah ora bakal ngiso ngerteni wujude Tumenggung Prawara Kendra wala layak nggih wonten dawuh Tumenggung Prawara Kendra menika wadyabalanipun Betari Durga piyambakipun mulo laku dedemitan pramila jengandika Raden Gatotkaca mboten saged prisa. Walah. Manungsa ora tatanan disingkirke wae. Wanuman, sekedhap kula tak rembugan iki. Kowe urung ngerti lho. Aku urung ngerti jenengmu lho kowe. Kowe urung menehi ngerti jenengmu sapa ning aku lho. Sapa kowe? Takon marang aku Anoman. Anoman dasar kepara nyata. Welok. Saka simpingan tengen sajake kowe, dasar kepara nyata.
Tumenggung Prawara Gendra kuwi nyegat lalakune Anoman arep tumuju menyang endi? Aku sing jaga dalan kene. Ora kena. Dalan tumuju ning kesatiran Madukara ing sartane dalan ingkang tumuju ning negara Ndarawati tak bumpet. Ora ana sapa wae sing iso liwat. Lho, apa ora to keparengake Anoman liwat tumuju arep mlebu ning kesatiran Madukara, kena liwat ning bayar. Piro? Banjur bayare piro? 8. 1 miliar aku iso bayar. Lho. 1 triliun iso bayar. Lho, 3 triliun iso bayar. Lho, entuk mudik ngendi? Korupsi di rakyat. Lho. Ngawur tenan kowe, Man. Ya pancen wong ki arep sukses kudu ngawur. Nggih to, Den? Ya pancen bener wae. Lah nggih. Ayo Tumenggung Prawara Kendra apa-apamu? Nek pancen ora ngeparengake Anoman liwat, aku tak liwat ning sirahmu tak tugel. Babu, babar apa? Kena liwat kene, kalahno aku, langkaono ku andaku. Kene tak langkai, mulu mau mati wae. Niki wadya bala kocul kok, Get. Wis alih. Ha! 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 Awas kowe. Kok. Ha. Hei, ha. Wah, weh. Sadrak tanganmu. Ha, mati jebles kowe. Ha. Ha, ayo, ora iso glawat kowe yo. Ha. Woi. Karena lele iki. Karena lele. Sambat to kowe. Wah. Ha. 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 Munyot tuweut pun bat bat yo mati aku sambat to waran. Aduh. Ha. Ha. Cadrak lho. Ha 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 mati aku sambat to waran. Wah. Ha ha oh ha bat. Ha. Ayo. Ayo. Karena lele. Ha! Ha!
lho ndi mau oi. Lho ndi mau ya? Munyek ndi mau ya? Ndi ya mau? Wah. Asu iki. Munyok gendeng e. Ayo Rene, mati aku. Ayo, beluk. Hot, candak ke ya. Jeblas ke, weki. Ayo. Beneran ngantuk. Sing bedhok kuwi turu wae. Wis salin kupluk e. Mah kuplukan kaya pake yo. Modo-modo. Lho iki ket mau diantem kok ora apa-apa to ki. Yo ngantem po. Gugu karepet dhewe kowe. Lho ndi. Piye? Wah. Ora apa-apa to iki. Waduh, urung siap-siap wis to tibake. Aduh. Aduh. Gut. Wah. Ayo. Muncul saka jero kathok iki. Wernane kuning apa ora?
Lho kok tutu iki? Iki kok ya nanti mau jupun. Ha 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 hot ha don yo ha ha yo ha Wah. Wah, remuk. Karo asu wedi to kowe. Oh ya. Reti pengapesanmu. Nanti mau, woi. Oh, ya. Wah. Wah. Kesenian apa ini? Doi. Gagal. Wah, keplek. Waduh. Hehehe.
sejati pangira jagat kodhong kinaryaru mambe pratapa kuwong kesel kembang lintang salaka langit wah surya lanteng suhu kasirat pon lan udan puncak angkasa bumi bengkak pradewe ayate bayu bajra ayo kados pundi nggih Siwanoman mengsah perjuritatan kasat netro i wah ngantos menggeh-menggeh keringet medal sedaya malahane wah malah kepenak ning ngeten iki nggih lire kepenak nek mun rada kemringet niku terus mengke bar-bare pliket mak klecem mak celithit nika rencange sampeyan nika kanca kula nika jenenge Aji jan mirip kalih kula vise mirip kula Siwanoman wonten dawuh nggih gandeng tak sawang kae paman Sediwa sartane adiku Antasena wis mlebu ning wewengkon kasatriyaning Madukara ayo tak kanthi munggahane kesatriyan ih nanging prayoganipun jagi wonten sak jawining kesatriyan kemawon lho nggih awit kawontenan kados mekaten menika kathah telik Mangindrajala ingkang mrajal saka selaning Garu mengke menawi sisip sembiripun ngantos kedadosan perkes ingkang boten prayogi sinten ingkang kapitunan nggih tan samar pamoring sukma Sinukmaya winahya ing asepe sinimpen talang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liap layape ngaluyuk iya ning ngaten monggo kula dherekaken sak menika minggah wonten ing kesatriyan Madukara jejagi kawontenan wonten ing sak jawining kesatriyan nggih monggo ayo tak dherekaken Siwanoman